Assalamualaikum lur. Piye kabare? Wis tak dongano apik kabeh. Amin. Balik maneh karo Basa Jawa TV. Nduk kalau dengan iki aku bakal ngerembug film arek enom. Nek bahas film sing ngene iki mesti gawanane seger-seger. Film iki judule 247 derajat Fahrenheit sing ditayangno taun 2011. Film iki nyeritakno sekelompok arek enom sing kepepet nduk ruangan sauna alias nggon sing panas. Sewengi muput. Bayangno piye panase jal. Lan bene sampean ngerti, film iki pancen dasare saka cerita nyata. Penasaran? Ayo langsung tak ceritani. Lan yen sampean seneng karo saluran iki, ojo lali langganan yo rek, supaya ora ketinggalan video liyane. Film iki diawiti karo ngetokno arek wedok ayu sing jenenge Jena. Dheweke lan pacare koyoke lagi wae balik saka kumpulan keluargane. Dheweke lan pacare kate bakal nikah. Nduk mobil padha ngobrol seneng-seneng sawise rada mendem, mbok menawa sadurunge mari ngombe toak nduk kumpulan keluargane. Anging tibake ana kedadian sing ora dinyono-nyono. Dheweke lan pacare ngalami kecelakaan sing nyebabno pacare mati. Lan Jena sedih banget amarga kelangan calon bojone. Mangkane ta ojo mendem haram cuk. Lan film 247 derajat Fahrenheit diawiti. Wis 3 tahun kepungkur, Jena isi ora iso pulih saka depresine sawise calon bojone mati. Nanging untunge dheweke duwe kanca jenenge Rene. Rene mesti ana kanggo nyenengno Jena. Lan ketepaan saiki Jena diajak Rene kanggo liburan nang tlaga karo pacare sing jenenge Michael lan koncone Ian. Arek-arek iku padha budal numpak perahu sing disewa. Nduk kono iso didelok watake Ian lan watake Michael iku beda banget. Nek Ian ketok anteng, lah nek Michael ketok begidak. Cekak cerita, arek-arek iku teko nduk gubuk pinggir tlaga. Nduk kono arek-arek iku ketemu karo wong sing jenenge Wade. Si Wade iki wonge grapyak lan enjo, malah wis dicepakno omben-ombenan atos cap kadal Mesir. Kabeh padha ngombe kejaba Jena, koyoke wis kapok ngombe omben-ombenan atos. Jena ya luwih seneng mlebu dhisik lan resik-resik. Ketok nek dheweke ya nggawa obat depresine, nanging dheweke saiki mulai mikir nek kate mandek saka obat-obatan iku lan bakal nyoba gembul karo kanca-kancane. Saben uang diolehno Wade nggunakno panggonan iku sak karepe sak penak udele. Michael karo Rene ya nggunakno kesempatan iku kanggo kentu-kentuan. Cah arek iku wis padha gatele nyam kraus. Lah si Jena karo Ian mek ngobrol-ngobrol tok. Amarga padha lagek kenale, alias sik padha isin-isinan. Nanging koyoke Ian seneng karo Jena. Yo ya pot, ayo kinyis-kinyis ngono Wengi wis teko lan padha mangan bareng. Wade kandha nek dheweke arep ngrayakno festival tahunan lan bakal nyumet kembang api ing wayah wengi. Dadi dheweke ora bakal mulih dhisik lan Wade yo ngandani arek-arek mau supaya seneng-seneng lan melu gabung pesta nang jejere kutha. Kabeh padha seneng banget lan matur nuwun kanggo kebeciane Wade. Banjur Wade lunga karo asune sing jenenge Beau. Cekak cerita, pas lagi laya-laya dadakno Michael kondo nek ndok omah iki ana nggon sauna. Lan arek-arek iku ya setuju nek bakal mlebu sauna dhisik sadurunge budal lang pesta. Awale Jena ora gelem mlebu nang sauna, nanging saiki dheweke kepengin urip normal karo wong liya. Dheweke setuju lan melu mlebu sauna. Awitane suhu disetel nduk 182 derajat Fahrenheit utawa kira-kira 82 derajat Celcius. Wah, mestine ya panas banget. Wong nduk kene nek wayah ketiga 40 derajat Celcius wis panas kentang-kentang Arek-arek padha mlebu. Michael lan Ian wis ndisiki. Banjur disusul Rene sing cuma nganggo kancut karo kotang sing garai manuk iso kemecer. Ser. Ya rek nggon sauna, hawane panas, mosok yo nganggo jaket. Amarga Jena durung teko, Ian banjur njemput Jena. Jena ketoke isi ragu-ragu. Nanging amarga Ian teko, dheweke melu mlebu. Oh ya Jena ya mek nggawa banyu ngombe 2 botol ae. Pas nang jero panase wis mulai krasa, lan ketok Michael lagi ngombe ora leren-leren. Wis mulai krasa panas, Ian ngesoki banyu nang watu sauna sing ngetokno beluk. Sawise pirang-pirang menit nduk jero, arek-arek wis mulai kepanasan lan banjur nyemplungno awake nang banyu telaga. Ketok nek arek-arek iku padha seneng banget. Banjur sawise iku padha balik nang sauna. Lah si Michael terus ae mendem-mendeman. Gendeng cik.
Terus arek-arek padha nyemplung maneh nang tlaga kaya biasane. Lan kanggo sing terakhir, sadurunge budal nang pesta, arek-arek balik nang sauna. Iki wis ping 3. Nanging ketoke si Michael manuke wis krasa krenyeng-krenyeng karo pacare si Rene. Dheweke ya ngejak Rene kentu-kentuan maneh kaya awan mau. Nanging Rene ora gelem, amarga ngerti Michael wis mendem. Lan si Michael ora dikei jatah. Dheweke ya nesu lan mbuaki bareng-bareng nduk sekitare dheweke. Pancen mbethik arek iki. Cuk ngacengan pisan. Michael burik lan ora balik nang sauna. Mek wong telu sing mlebu. Nduk kono Rene mulai nesu amarga kelakuane Michael. Lan dheweke pengen nglereni saunae. Nanging nalika dheweke arep metu, dadakno lawange ora iso dibukak, kaya dikunci. Ngerti kaya ngono, Jenna langsung gopo. Tibake Jenna kena klaustrofobia utawa istilahe wedi karo kahanan sing ketutup. Ian karo Rene nenangno Jenna. Ian nyoba mlebu lawang nanging ora iso buka. Awale si Rene ngira nek Michael mek nggodha, ngunci arek-arek nduk kono. Nanging Ian ora percaya yen Michael nglakoni kaya ngono. Sakwise sawetara waktu nyoba kanggo njaluk pitulungan lan mbobo lawang ora ana gunane. Arek-arek mung bisa meneng lan ngenteni pitulungan teko, kaya Wade lan Michael sing mbukakno lawang. Nanging sing jelas Wade ora bakal mulai ndisiki amarga lagi nyiapno kembang api nduk nggon liyane. Nganti Jenna nemokno piranti nduk kamar. Jarene Ian iku kontrol suhu sauna. Nanging ora ana piranti kontrol nduk jero lan ana mek nduk njaba tok. Ian dhewe malah ora wani ngotak-ngatik piranti iku. Wedi nek ana kesalahan sing nggarai hawane malah cepet panas. Uga ya karo pemanase, dheweke ya ora wani ngoyak-ngoyak amarga wedi kenek bledosan gedhe nang jero. Ora mung iku ae, Ian ya wedi nek bledosan gas saka pemanas ruangan iki bakal ngeracuni ruangan sing wis sumpek iki. Nganti dheweke nyoba mecano kacane lawang, nanging angel banget. Ian njupuk watu saka pemanas lan digunakno kanggo mecano kaca. Nganti tangane getien, tapi Ian tetep maksa. Banjur untung kacae pecah lan arek-arek oleh hawa adem teko njabane ruangan. Sampean mesti penasaran, lapo arek-arek kok iso sampe kekunci? Ya mesti titi kepengin weruh. Ya entenono sih, engko lak bakal ngerti. Lah terus nandi iki si koplak Michael? Koyoke sejak teler lan nduk kene awake dhewe padha ngerti nek lawange tibake dialingi karo kayu. Kepiye iku iso kedadean? Nganti Ian karo Rene sadar nek ora dikunci, tibake dialingi kayu. Tegese ya ora ana bakal sing buka lawang. Ian ya nyoba ngangkat kayu nganggo anduk lan watu, nanging angel. Rene sing wis panik lan ora tahan nyoba ngerusak piranti iku, nanging dicegah karo Jenna. Nganti Ian nyawang lampu, dheweke duwe gagasan kanggo ngonsletno listrik. Ian mikir bene listrike mati, pemanase bakal mati. Nanging pas dheweke nglakoni iku malah kesetrum lan mendal. Listrike pancen mati, tapi pemanase ora mati. Lah Iane semaput amarga kesetrum. Nduk nggon liyane Wade lagi nyiapno kanggo nyumet kembang api. Nanging asune iku kaya duwe naluri sing landhep. Asu iku mulih dhewe lan gonggong nang arahe sauna. Arek-arek sing krungu iku rumangsa nek Wade wis mulih lan bengok-bengok njaluk tolong. Nanging nyatane ora, iku mek asune ae. Lah pas Wade nyumet kembang api, ketepaan ana si koplak Michael sing ketoke mari tangi turu. Lan amarga bledosan kembang api, bengokane arek-arek njaluk tolong ora krungu. Pancen ketepaan sing nggarai egit-egit blok geblok. Rumangsa Michael ora iso dijaluki tolong, asune mlayu marani Wade kanggo ngekeki kabar yen ana wong sing kepepet nduk sauna. Tibake asune iku luwih pinter tinimbang si Michael Sontoloyo sing mek iso plonga-plongo amarga kaken mendem. Wade ngerasa gumun, lapo kelakuan asu iki kok aneh lan koyoke ngajak mulih ae. Banjur Wade ya mulih karo asune. Sawise tekan omah, Wade ya ketemu karo Michael nduk kono. Michael kandha yen dheweke ditilap pas dheweke turu. Tibake Michael ngira kanca-kancane wis budal dhisik nang pesta. Lah si Wade sing arep mlebu omah dadi yo ngejak Michael ngedabrus karo nyedot mbako capsu keteki. Dene kanca-kancane wis padha sekarat. Pancen gatheli arek iki su. Sepurane lur rada emosi. Nduk sisi liyane kanca-kancane sing kepepet mulai kentekan banyu lan Rene mulai gopo lan ora iso ngontrol. Dheweke ya nyoba ngerusak piranti kontrol iku nanging dicegah karo Jenna sing malah ora sengaja ngantem ndase Rene sampe semaput. Jenna rumangsa kedosan. Dene si kuculuk Michael lagi seneng-seneng longgo nduk pinggir telaga. Wis arek iki pancen bajingan tengi.
Balik nang sauna, Jena sing wis gregeten malah ngerusak kontrol iku lan dadekno bener ae pamanase malah dadi luwih cepet panas gak karuan lan iso dipastekno arek-arek iku iso bakal kepanggang bareng. Iyan sing ngerti kaya ngono malah tambah edan, dheweke malah kalap nyoba ngeremukno pemanas iku karo tangan kosong. Sing jelas iku panas banget sampai pemanase mbledos. Lho kok lawange gampang kebuka? Apa gara-gara bledosan iku ya? Jena ya weruh nek Ian mati amarga bledosan iku. Banjur dheweke metu golek ngombe. Loh, sik ta. Iku tibake mek halusinasine Jena sing wis setengah edan. Lah saiki pemanase ancen wis mandek. Nanging masalah ya iku bledosan gas sing teko pemanas iso nggarai arek-arek mau mati kentekan ambekan. Jena sak kuat tenagae nyelametno Rene sing wis lemes. Lah si geblek Michael malah mendem maneh nang omah lan malah keturun pisan. Oh, mbokne Anton temen arek iki, Pot. Jena nyoba nutupi gas sing metune akeh nang sauna. Bayangno piye ambune jal. Mak kebul-kebul. Untunge Jena iso mateni gas, senajan bondone kadati saiki wis aman. Nanging ya ngono sampe isuk sik dorong ana sing mbukakno lawang. Oke lur, coba pada dirembuk. Lah kok iso sampe kedadian kaya ngono. Lah tibake pas Michael mendem lan njaluk jatah kentu karo pacare. Dheweke kan purik. Lah dheweke mbuki barang-barang nduk cedhake lawang. Lan amarga dheweke mendem, dheweke malah mbuak kayu nduk ngarepe lawang. Delok entah, gendeng ancen arek iku. Nganti tekan esuk wit mulih lan mriksa kahanan omah. Lan kuwaget banget dheweke nemono arek-arek kepepet nduk panggonan sauna. Dheweke langsung nelpon polisi lan diinterogasi. Sampeyan ya mesti ngerti jawabane. Si Wit ora ngerti apa-apa. Lah si Michael sing koplak tur bento Sontoloyo iku mek iso sambat karo nangis perkara kegoblokane. Jena karo Rene ya slamet lan digawa nang omah loro nalika Ian wis mati. Nanging tanpa Ian iso-iso kabeh bakal mati kepanggang. Sugeng tindak kagem Ian. Lah terus ya mbok iki piye nasibe Michael? Di penjara opo tambah gendeng? Kudu tak kremus saya rek iku. Ya wis lur, wis gak suwe-suwe ben gak tambah emosi ae. Lan film iki rampung. Oke lur, mung semene wae rembukan film 247 derajat Fahrenheit tahun 2011. Ojo lali senengi lan langganan ben ora ketinggalan film liyane saka Basa Jawa TV. Matur nuwun wis nonton lan insyaallah meneh ketemu maneh. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.